nyumurupi kahanan ingkang kaya mengkono mau tumuli pun Rama duwe rasa getun geduwung. Dening ngatasé sak patine Pandhawa aku rame iso melu cawe-cawe babagan Pandhawa lan Kurawa. Ora iso melu cawe-cawe supaya Pandhawa lan Kurawa mau tumuli bisa rukun manunggal ning negara Ngastina. Nanging kabeh mau wis kelakon. Kabeh mau wis kelakon nadyan jroning penggaring pun Rama durung percaya. Durung percaya yen to Pandhawa tekaning pati. Tumulipun Rama utusan kelawan Pati Nirbita supaya angupaya menyang didununging para Pandhawa. Dene yen to Pandhawa wis ketemu syukur isih urip sarta isih mapan ana ning jagat iki, putu-putumu Pandhawa tak timbali sowan ana negara Wirata ingkang wigati kanggo nuwak bakal dumadining dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Pun Rama bakal ngiklasake sak perangan bumi Wirata supaya bakal ndak paringake marang putu-putuku Pandhawa. Yen perlu aja nganti ngucik ke Prabu negara Ngastina. Yen pancen Ngastina bakal dilenggahi dening putu-putuku para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono ndak kira bakal kelakon nggone wong atuh amu Wirata iki ngrukunake antaraning Pandhawa lan Kurawa. Ora padha dinya-dinya babagan negara Ngastina seta. Iki menawi kersanipun Paduka Kanjeng Rama mekaten ingkang putra namung ndederek dhateng kersa Paduka Kanjeng Rama Prabu. Inggih mekaten lajeng keparengani bali dhateng inggih menika Pati Nirbita supados kadangu anggenipun sampun angupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa menapa saged pinanggih menapa saestu Pandhawa sampun pejah wonten ing kitha Pramanakati wonten ing bali gala-gala Rama Prabu Nirbita wonten timbalan ing adhawu. Mara kagem matur Purwa madyalan musanane dene sira ndak utus supaya ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Sesembahan kula jimban pengayoman kula wonten ing Madyapada Praptenggelan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matsapati menawi paduka dangu babagan perkawis menika mugi andhatos ing kawuningan bilih jatosipun sareng kula